Kaya ngono kok Semar disalahke. Kok dadi kowe wani nuding-nuding karo aku? Ingsun iki ratu kok malah wani sekecap padha sekecap. Aku ratu lho. Ah nggih ratu. Sing kandha jenengan kasut niki ya sapa? Biasane sing kandha jenengan kenci kok niki kasut. Lah iki bukteke yen Bagong iki sok kulino gonggong. Iku jaman biyen. Apa nek ratu niku nek ditis Wisnu niku ora kena kleru nggih. Eling nggih Den. Sampeyan niku arep titis Wisnu ning isih kasandangan kulit daging. Ora bakal iso uwal saka ina lali salah apes niku ora iso bakal ilang. Terus apa dupenek dadi ratu niku njur sewenang-wenang nggih. Aja midak wong cilik kaya kula ngeten iki ya. Dadi ratu ki biyene sampeyan ora tak coblos sengara dadi ratu. Janjine jaman jago endi arep ngedeke WC, endi arep ngedeke pos rondo. Nyatane saniki kula tetep ten kali ngerti ra. Bareng dadi kok semangkean. Kula niki nek bebonge saniki tesih ngadeg. Malah saya ndodro Bagong. Anggep apa? Apa nek sampeyan ratu kok jut Bagong wedi? Mboten, mboten. Bagong ki ra wedi. Bagong ki ra gelem mambu tantangan. Ngerti mboten? Lah mbok dewa to. Lah mbok ratu to. Nek luput tetep tak waneni. Setyaki pecah dasmu. Hyang Agung ugi paringa pengayoman dhateng dasat kula. Koko Prabu ing Dwarawati kadang kula sepuh. Sak sampunipun nenggah ingkang prayogi keparenga ingkang rayi pun Puntadewa ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka njeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu Nyewang Sukma mangadi luwih hong sekaring bawana langgeng. Dat katedha kalingga murta dupinampi sabdanipun Yayi Prabu Puntadewa kang lumentah dhateng Rakanta ing Dwarawati. Pangandikanipun Yayi Prabu kula tampi asta kula kalih kula petelaken ing jaja dawa sami-sami. Kejawi menika puja pangestutinipun Kang Raka ing Dwarawati konjuk ngarsanipun Yayi Samyaji. Sanget anggen kula ngundi Koko Prabu mugi saged dadosaken pangayoman lan kasantosanipun Kang Rayi Puntadewa sakadang. Saksampunipun monggo kaprayogakna anggenipun lenggah Kanjeng Koko Prabu. Inggih Yayi, kados boten kiranging prayogi. Sembahku katur. Yayi Werkudara ya ndak tampa liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak pundi ana ing mustaka uga dadi jimat. Koko Prabu ingkang rayi Madukara ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Janaka ya ndak tampa liwat pangastutinipun Kakang Tampanana. Kula cancang puceng weni mugi dados jejimat. Koko Prabu ngrayi nak kula ngaturaken bekti. Koko Prabu ing rayi Sedewa ugi ngaturaken sembah pangabekti kula. Yayi kembar ya tak tampa ra liwat pangestunipun Kakang Tampanana ya Di. Kula pundhe mustaka mugi dados jejimat.
Koko Prabu. Persasat negari Ngamarta. Kadidine kajugrugan ukir sari kleban samudra madu. Inggih awit rawuhipun Koko Prabu. Krana nalika Koko Prabu dereng rawuh anggen kula ngentosi rawuhipun Koko Prabu pepindhanipun kadidine angentosi kumambanging Sela Kresna sileming baita gabus. Ananging sasampunipun Koko Prabu sampun rawuh minangkani ingkang dados panyunipun ingkang rayi biar padang trawangan kadidine lumampah ing wanci panglo kapapak obara sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang kedugi saged angka dados kawi damar pepetenging manah kula Koko Prabu ingkang menika kejawi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami nanging ugi nyuwun gunging samudra pangaksami dene rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi mangarsa. Koko Prabu jagat mangestu karo wae jagat. Inggih Yai. Senajan Keraka Indrawati diagung pangaksanipun Yai Prabu mbok bilih semurandat anggen kula minangkani pamundhutipun Yai Prabu. Samangke lajeng cumadong dawuh wonten wigatos kados pundi dene Yai Prabu keparamiji dhateng ingkang Raka Indrawati. Mbok bilih saged kawedharing akathah suwawi lajeng kula aturi mbabaraken. Ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih trewaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Koko Prabu paring dawuh Yai. Waleh-waleh menapa ingkang dadosaken kribeting manah ingkang raisa kadang kejawi namung Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel. Caos atur bilih Kakang Semar sampun sawetawis tunggal candra etang kalenggan mangke boten seba caos wonten negari Ngamarta. Koko Prabu inggih perkawis Kakang Semar boten seba caos menika ingkang lajeng nuwuhaken pitakenan sejatosipun wonten menapa Kakang Semar menika saumpami Kakang Semar menika kagol kagelinggalih nanging lajeng menapa ingkang anjalari menapa inggih pun punta dewa sakadang ingkang sampun damel cuaning manah menika Koko Prabu ingkang dadosaken petenging manah ingkang rayi keparenga Koko Prabu paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika Koko Prabu. Leng ramyaning kang driya Leriwang Candra katawangan limut kabyataning rujit rem-rem driya manawung kekuwing yang wisesa
mangsa pamangadi luwih hong sekaring bawana langgeng sinunggi datan awrat. Yayi Punta paring dawuh Koko Prabu sumendang sampun boten badhe karempit menapa ingkang dados sabdanipun Yayi sami aji sampun kula tampi kanthi trewaca. Yayi bila Yayi Prabu Kalenggan menika ngrembak babakan Kakang Semar menika tumrap ingkang raka malah kepapasan yoga katuju ing inu tegesipun menika malah ngleresi Yayi. Menapa darunanipun Kanjeng Koko Prabu paring pangandika mekaten? Inggih, jalaran sejatosipun praptanipun ingkang raka ing ndara ati menika ing ngamarta menika kejawi minangkani pamundhutipun Yayi Prabu nanging dibadhi caos pawarta babakan Kakang Semar menika. Paradene ing mangke jebul Yayi sami aji malah sampun angemah ngemahi rembak inggih babakan kawontenanipun Kakang Semar sakmenika. Inggih lajeng paring dawuh Koko Prabu. Koko Prabu badhe paring pawarta menika perkawis menapa Koko Prabu? Inggih perkawis kawontenan Semar menika. Yayi estunipun ingkang raka sampun mireng pawarta yen Kalenggan punika Semar badhe mbangun kayangan. Lah menika mbok menawi nggih perkawis menika ingkang anjalari Kakang Semar sakotawis boten sebo caos pramila sareng kula nampi nawala saking Yayi Prabu mila kula lajeng kula gelak lampah kula daya-daya enggak saged pawarta kalian Yayi Prabu. Wah, jlitheng kakangku. Piye Yayi? Aku sumala atur. Kadangipun Kakang Werkudara piye? Aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing tok karepake kepiye? Lah ya kuwi Sena. Pun Kakang dhewe nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakon. Semar kok bakal bangun kayangan iki mengku karep sing kepiye? Upama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Mongko kayangan kuwi papane para dewa, tur manggone ya ora ana ing Arcapada. Upamane Semar bakal bangun kayangan tenan. Yen manut wawasane pengendikane Kresna kakangku bener apa salah? Yen pun Kakang pakartine Semar mau genah luput. Pakartine Kakang Semar mau genah luput Yayi. Kok Kresna kakangku iso ngluputake? Dasare apa? Sena. Pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen kayangan kuwi papane para dewa, tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe. Umpamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggring Saloka, kayangan Kaendran, kayangan Nguntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane. Mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe. Lupute nggondi? Lupute merga Semar wani anyah hak wewenanging ratu-ratu ning para dewa. Ing kayangan ya kuwi pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya pukulun Bathara Guru, dudu Semar sing mapan ing Arcapada. Wah. Nek tumrap aku perkara iki kudu ditelusur luwih dhisik. Aja nganti grusak-grusuk pundak keseluruh dalan buntu. Lan aja ya nek sing dikarepake Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepake Kresna kakangku Neudu. Mula perkara iki awake dhewe kudu pertitis lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani ing bebrayan aku. Awake dhewe kudu sabiyantu marang Semar. Ngelingono yen lelabuhane Semar karo awake dhewe nganti ora iso diitung. Lho,
Kok malah dibantu piye to, Di? Semar bakal bangun kayangan kuwi genah luput, kok malah arep dibantu? Durung karo luput. Wong kuwi aja gampang nibake Jubriya, kudu ditelusur, diglejah luwih dhisik. Wah. Nek pancen Semar ancase becik, kudu dibantu sawutuhe. Yai. Yen Yayi duwe penggalih kaya mangkono sakarepmu, mengko bukteke wae. Yai sami aji. Yen Kakang Semar badhe bangun kayangan menika ateges Semar sampun nyahak wewenanging para dewa. Cetha yen lekasipun Semar menika lepat kangge titikan mawon. Semar menika sampun ngewa-ngewahi adat, malah sampun boten seba caos malih. Pramila babakan menika Yai Prabu kedah ingkang prayitna lan waspada sampun ngantos kasempyok dening dosanipun Semar. Sidem jroning pasewagan wadyagung kang tanpa sabawa. Kaprabawan dening Narendra kang mahambek Wiratama sasat manengging Jawata mangu-mangu kaonengan lara pangemoting duka cipta. Eca dene samya imbal wacana ginem raras ginanda rasa nanging pangandikane Nata Ndwarati ingkang wekasan akarya legek jroning driya nata ing ngamarta satemah pasewagan dedep tidem tan ana ingkang nyabawa kocap asaru geger paseban Jawi pihak ngarsa tangkeping muri sayekti piswanipun utusan saking Karaka Dempel nenggih Ki Lurah Bagong miang sagung pun ingkang sumewa ndadosaken horeg ing pasewagan kanca pihak ana daya pihak ana daya ana daya kang wus prapta tutane sang
Padranaya mangsa sumembalir kunjeming Bantala tumantu sagyung mangarasa mawe rarasrenaning driya yen to ora luput saka panyawangku iki abdi ngamarta Bagong kang sowan Bagong sowanmu ngadhep ngarsaning sun Bagong nggih berkah pangestunipun sinuwun Puntadewa Widodo lampah kula sembah pangabekti kula katur sinuwun iya Bagong tak tampa raliwat pangestu tiku tampanana kula pundi mustaka mugi dadosa jimat saged angayomi dhateng dasat kula sak keluarga sumrambahe para kawula ingkang kadempel becik atur mono ngarepanku runtut kang dadi aturmu Bagong inggih dalu menika pancen kula sengaja kula serius kula boten badhe lucu nggih awet sing digadang-gadang Bagong lucu niku nggih sangat angel sinuwun iya Bagong ora dadi ngopo sesuk yen to Bagong wis kulina mesti oleh jati dirimu nggih nyuwun tambahing pangestu sinuwun ya Bagong caedan Bagong becik praptamu sowan ana ngarsaning Yayi Prabu weh sinuwun Dwarawati iya nggih pangestunipun sinuwun Dwarawati Widodo sembah kula bekti nggih sinuwun iya Bagong raliwat pangestuku tampanana kula pundi mustaka mugi dadosa jejimat jejimat nggih wah jan biasane iki sik rene iki Petro kaya aku ngono ya bot-bote ha iya mumpung nang pekarangane dhewe Bagong nggih Bagong becik praptamu wah Ndara Werkudara iya pangestunipun Ndara Werkudara lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa bekti kula katur nggih Gus yo dak tampa pangestuku tampanana nggih kula tampi mugi saged dados jejimat kula Bagong becik praptamu nggih Ndara Janaka iya wah jan kangen kula pun pinten-pinten wulan mboten semerep mboten kepanggih kalih jenengan wah kacau kahanan dapure Kabagongan ya sesuk sak mangsa aku bakal prapta ana ing sudungmu Bagong patur nuwun nika anak-anak kula do melet-melet mboten mergo mboten saged mayang menapa madang golek den lembe rekoso iya jenengan kepenak to niki oleh gaji lah nek kaya kula iya dasare niki wis muga-muga wah jan mumet iya wis rasah kokean matur enggal matur apa wigatine ana ngersane Kanjeng Koko Prabu Yayi kula sedewa kula Koko Prabu siadi arep bageke Bagong ora mboten pun mboten mawon timbang mangke Kang Rayi menika kewirangan iya dasaripun Kang Rayi menika mboten cocok kalian Bagong lah sebab apa Yayi
rikala semanten Bagong niku nyilih korek kula mboten bali. Wah, jan. Ame bendara sili korek kaya pelit lho. Abot koreke Bagong karo rokoke. Nggih, ayo nek yo korek iki nandi-nandi luwes kok njaluk rokok kancane bebas. Iya. Bagong paring dawuh sinuwun. Gawe kejot penggalihku tanpa tinimbalan kowe marak sowan ana ngarepanku. Apa Bagong duwe kepinginan pribadi apa pancen diutus marang bapakmu Bagong? Nggih. Nuwun amit pasang kaliman tabik ila duni dumawahing tawang tuwa nggih sinuwun. Mbok bilih mangke atur kula lepat nyuwun samudra pangaksami. Iya Bagong ora dadi apa. Ngaten. Pisowan kula menika mboten sanes nggih namung diutus kalih bapak kula Semar. Bapakmu Semar keneng apa Bagong? Bapak Semar niku mboten napa-napa ning pirang-pirang dina niki Bapak Semar kok nek diomongke masuk angin nggih mboten. Nek diomongke lara niku nggih kok ketoke mboten lara. Lah bareng kula tabok Bapak Semar niku lagi purun ngendika. Kula tabok ngendika kalih mutah-mutah. Mbok tabok nggih kula tabok cengkele nggih blandar terus mutah-mutah terus ngendika, Bagong kowe rene tak kandhani. Aku nggonku kaya ngene iki ora mergo mikir apa-apa. Anggonku kaya ngene iki mergo mikir aku ku duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ning kayangan sing dikarepake bapak niku sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggring Saloka saenturune niku mboten. Ning sing dikersake bapak niku kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluyake jagat, kepengin nyelametake budayane watak nista ambek candala. Lah sakniki pripun to? Ketingale ngaten niki negara sing agung gitu. Iya. Dasar ayom tur nggih ayem. Ning yen di gereja diteliti jebul negara sakniki sorot ngenguwunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebabe apa Bagong? Sebab anane sing ana dhuwur padha rame-rame. Sing ana tengah mung padha regejekan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padangi. Mongko wong ngisor wong cilik niku pun sami bosen. Saben-saben mung disuguhi wong padu. Saben-saben do debat munine mesti mbela wong cilik. Ning nyatane sing ning ngisor ya panggah mawon gitu. Sing ning ngisor ya ajeg padha megap-megap. Jagat niki persasat melu nangis lebet pekartine menungso sing do lali Purwadasina niku. Kasusilan wis awis gitu. Rasa kebangsaan pun tipis. Rasa katresnan mring sesama wis kinikis, rasa kawicaksanan wis kalis. Saniki malah akeh para narapraja ngumbar janji nanging mung lamis pranatane negari niki sakniki pun remuk rempu luwe-luwe babakan hukum. Iya Bagong. Pernatane hukum pun boten jejeg malih ucape para pengarep-pengarep niku boten kena digugu. Karepe mung do nuruti nafsu mula boten wigi-wigi, boten mangu-mangu. Nyinger pernatan sing baku nerak hukum sing saking utamane laku pramila. Supaya padha urip mubra-mubru, mula do kendel nyolong bondone negara sing tumrape kangge kawula cilik. Banjur sedap menggeh-menggeh. Lajeng sing dikersake Bapak Semar menika nggih boten sanes namung badhe bangun para kawula, utaminipun para kawula ing Ngamarta.
panjenengan pun ngertos piyambak saniki para kawula ngawarta sing cilik-cilik niku pun kathah lho sing nerak sing paugrane bener. Tempat-tempat pengibadahan pun didoi. Anane mido tumindak maksiat, do minum-minuman, do judi. Kula riyen nggih ngaten. Kanca kula teriku niku nggih kathah. Iya Bagong. Mula kanthi saron niku Bapak badhe bangun kayangan sing boten magrong-magrong ben uripe para kawula niku saged tentrem embane kaya urip wonten ing kayangan sinuwun. Mekaten atur kula. Banjur bapakmu dawuh marang kowe kepiye Bagong? Lah niki sing baku. Bapak ngendika, blegegewek. Ugek-ugek sak dilita. Lit. Bagong, kowe saiki tak kongkon ning Ngamarta sowanane bendaramu. Ngampila pusaka Ngamarta 3 cacahe. Iya. Apa wae Bagong? Keriyen. Setunggal jimat kalima sada. Kaping kalih. Aduh. Tombak Kiai Pleret udu. Tombak Tunggul Naga. Ha nggih niku. Lajeng payung kleru ora to? Payung muta apa? Siji apa to? Payung apa to? Wah, jan. Payung Tunggul Naga sing setunggal niku tombak Kara Welang. Nah, aja nengan ki blusoke. Aku dhewe ya lali Bagong. Wah, wis pahit lah. Lah niku sinuwun mula pengangkai bapak meniku para kadang-kadang Pandhawa pepunden kula Pandhawa menika rawuh wonten Karang Kadempel ben nyekseni bapak niku kepripun tenika. Boten ateges kok bapak boten caos seba wonten ing Ngamarta kok duwe masalah niku boten. Kersane bapak meniku namung ben para Pandhawa pepunden iki do gumbregel ning nyatane dinteni bapak kok malah pepunden kula Pandhawa boten wonten sing tedak wonten Karang Kadempel. Mula kersane bapak sedaya para Pandhawa pepunden kula menika rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinartan beta pusaka 3 wau nggih. Jimat Kaliwasada, tombak Kara Welang lan payung Tunggul Naga. Nek para Pandhawa niku kok boten kersa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula niku elek-elek duta, utusan ning nggih duta ngrampungi. Senadyan kula menika derek wonten Ngamarta ning yen pepunden kula tak boyong wonten ing Karang Kadempel ra gelem jembar tak dadaki. Kagiatri sang kapirang rinangkul kinampit kempit. Dosang retnaning pawana yoki tukang walang ati yoki tukang ngenes ing tias yoki tukang kudu kering Sinuwun Kresna. Ya aku Bagong. Jumeneng ngedhep Bagong wonten dawuh. Bagong, aku kepengin rembukan karo kowe. Lho. Lah kersane sinuwun pripun? Ayo rembukan karo aku nanging aja eneng kene. Metu njaba. Lho, metu njaba pripun to? Ae man metu njaba. Resikone wis rasaku kanclemetan. Kesuwen metu njaba Arjuna nderepun Kakang.
Werkudara mbarep kakangku piye? Miturut Cadi, ature Bagong mau kepiye Yayi? Wah, aku ngerti laire batine Bagong. Senadyan Bagong kae wong lugu, nanging malah sing diaturke lahir batin ora digawe-gawe. Miturut pemanggihe Cadi, ayo rasah kesuwen. Kunto Aji kakangku ayo enggal tedhak ana ing Karang Kadempel. Mengko yen to awake dhewe ora tedhak ana ing Karang Kadempel, dadi murkane Kakang Semar malah ndrawasi. Kembar miturut kembar kepiye? Kula cumadong dhateng pangandikanipun Kamas Werkudara. Awit Kakang Semar menika mbelani para Pandhawa wiwit gelung, kuncung nganti gelung. Menika para Pandhawa tansah cinaketan kaliyan Kakang Semar sak putra-putranipun pramila Koko Prabu. Monggo enggal tedhak kemawon ten Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus. Payung Tungganaga saha Karawelang. Yen to mangkono, enggal mapan ing sanggar Palanggatalu dhisik muhung marang Dewa mulih kasembadan sedayane Yayi. Ayo Punta Aji kakangku tak dereke. Tututana yen katututan lamun mangsa prawira daya ronanggono gawe gelar wah wis kok nang jaba alun-alun kok malah tap-tapan to rasaku. Wah. Kudune dikongkoni Bapak Semar ki nulungi aku apa piye? Nyangoni ilmu apa iki tak sawangi Ndara Kresna. Ketoke duka e karep. Wah, jan. Ketoke mau wis ora dijak ngendikan, dijak omong-omongan ku wis ora gagas. Kowe piyayine mendel meneng lah kok ngerti-ngerti. Maju ning ngarep Bagong, aku ora kepengin kokan upakara apa-apa. Saiki kowe metu jaba, aku sing arep wangsulan. Wah, rasaku kok ora enak. Ya wis. Yen to ana apa-apa tak dadaki, Pak. Aku mati ana ing Amarta merga labuh bapak, matiku mati syahid mlebu surga. Insyaallah. Ane ngelingi jaman lakonku biyen aku ki nyok wedi. Apa kira-kira dosaku ki biyen-biyen dadi apura apa ora? Ning pokoke yakin Gusti iki Maha Pengampun. Yen to aku saiki wis insaf wis ora nindakake apa-apa, muga-muga ya sesuk aku ki husnul khotimah. Amin.
Sedonga dhewe sing ngamine ming sithik wis pahit. Wis tak entenane kene. Tak entenane Ndara Kresna. Setyaki wirang twandang Setyaki umbul gadanira Setyaniku garwanira Nuwun sewu sinuwun wonten menapa kok mboten ngandika wonten ing kedaton napa wonten ing Setinggil Binaturata jawil ngejak Bagong metu nang jaba iku jenengan Pak Ajeng paring pangandikan menapa Ndara Kresna Bagong kowe ngerti to yen nggone bapakku kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput lho luput pripun luputé bapak niku nggen pundi ya genah luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu ki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak wewenanging para Jawata. Ngerti? Sik to. Nek iki ngejak geseh nyuwun sewu. Jane sampean ki titis sing Sang Hyang Wisnu dewane kabagyan. Aning lah kok dolanmu niku kurang adoh to, Gus. Padahal Sang Hyang Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang nentremke jagat. Ning lho kok dadi ora pratitis mikira. Semar arep bangun kayangan niku ora kok arep bangun kayangan sing kayangane para dewa niku boten. Kahanan ngoten niku kok Semar arep bangun kayangan, bebangun apa-apa, agek mangane melet-melet ngerti mboten. Semar arep bangun niku sing dibangun dadi kayangan rika-rika sing jenengan maksud niku. Ning ajeng dandan-dandan budayane watak nista, dandan-dandan pakartine manungsa sing do nungsang palak numbung bentus niku. Kaya ngono kok Semar disalahke. Kok dadi kowe wani nuding-nuding karo aku? Ingsun iki ratu kok malah wani sekecap padha sekecap aku ratu lho. Ah nggih ratu. Sing kandha jenengan kasut niki ya sapa? Biasane sing kandha jenengan kenci kok niki kasut. Lah iki bukteke yen Bagong iso kulina gonggong. Iku jaman biyen. Apa nek ratu niku nek titis Wisnu niku ora kena kleru nggih. Eling nggih Den. Sampeyan niku arep titis Wisnu ning isih kasandangan kulit daging. Ora bakal iso uwal saka ina lali salah apes niku ora iso bakal ilang. Terus apa dipene dadi ratu niku njur sewenang-wenang nggih. Aja midak wong cilik kaya kula ngeten iki ya. Dadi ratu ki biyene sampeyan ora tak coblos sengara dadi ratu. Janjine jaman jago endi arep ngedeke WC, endi arep ngedeke pos rondo. Nyatane saniki kula tetep ten kali ngerti ra. Bareng dadi kok semangkean. Kula niki nek bebuang saniki tesih ngadeg. Malah saya ndodro Bagong. Anggep apa? Wase yen Semar ora bangun kayangan luwe-luwe kok malah arep nyilih pusaka Ngamarta aku rasa rujuk. Mergo Semar tak anggap luput. Lah rak tenan to.
Sampeyan iki duwe panguwasa. Ning panguwasa niku ampun dingge nguwasani, ning dingge ngayomi. Tur ora waton ngluputke, nek ngoten niku jenenge ngluputke ning mung sepihak. Ora diteliti luwih dhisik gegayane Semar piye, sampeyan niku kesurupan apa asline? Ngerti gegayane Semar apik kok malah ora gelem bantu. Wose aku tetep nrenggalange karepmu. Aku ora lila nek Semar arep ngampil pusaka Jamus Kalimasada, tombak Karawelang apa dene payung tunggul naga. Ayo saiki kowe bali. Omong karo bapakmu, saiki kowe bali. Ya. Nek iki tetep salin bubukan. Apa nek sampeyan ratu kok njut Bagong wedi? Ngoten. Mboten. Bagong iki ra wedi. Bagong iki ra gelem mambu tantangan. Ngerti mboten? Lah mbok dewa to. Lah mbok ratu to. Nek luput tetep tak waneni. Setyaki pecah dasmu. Jojo muntabler genetap kumedhot padhaning lati kres kowe wis daksia karo aku apa meneh sencaki apa nek kowe wis metenteng brengosmu tok plintir nganti tekan kuping kuwi aku tok anggap wedi. Iya ngono Papi. Ayo. Saiki padha-padha lanange. Padha-padhane mangan sego. Bukteke Bagong apa Setyaki sik mati. Sikilku ora sempal dalam gunane kowe. Semangat gitu. Kula iki ora arep maneni sampeyan. Nek sampeyan ora daksya kalih kula, sengara kula wani-wani kalih sampeyan. Saiki diserahmu pasrahno. Ora iso. Ayo, nek iso Bagong ceklen, pecah siramu. Ora. Hoi, ora. Rame iki mejen po ya wah, jan. Des ngono lho. Nah. Wah, wis. Iki kapan iki nanggonku dhewe lane kaya ngene, ha kewirangan aku. Siki arep apa ayo? Saniki api-apian wae rasah perang kula kandhani, pun dileremke atine. Dipupus le iki japian iku mang mung dahar petah. Piye? Jenengan ora rameni seba to? Ora.
Sing diaturke bapak niku mboten bangun kayangan sing magrong iki mboten. Ning sing dibangun iki atine para kawula. Lah kok Kang Rakandara Kresna kok nesu-nesu saniki coba mang sampean pikir. Sampeyan mapenggalih sing salah Bagong apa Kresna pun ngoten kula tak wasul. Pikir-pikir kok malah bener kandhane Bagong mau. Pancen bener yen Koko Prabu Kresna ditising Sang Hyang Wisnu. Nanging kok isih sandangan kulit daging. Dadi ra iso uwal saka ina, lali, salak lan apes. Mbok menawa Koko Prabu lagi kamendungan, lagi peteng jagate. Satemah banjur kalimput budine. Banjur ujo hardaning kantepson. Yo Setyaki iki nggone wong jujur. Aku mung semodya ngelingake budi kalimputing Koko Prabu prayogane. Aku tak nungka para kadang Pandhawa ing Karang Kadempel lakon iki bakal tak aturake ngarsane Kakang Semar. Iki lha kok aku malah weruh glibeting pusaka telu cacahe to iki. Ning nadyan ora ana wujude ning atiku ngrasake. Merga telu pusaka mau ya kedadean saka menungsa. Dadi mesti ngerti watake, ngerti kekarepane bapak iki yen bener. Lho, kae Walandara Pandhawa kok malah metu pungkuran. Wis, ya aku yakin yen Ndara-ndara Pandhawa mesti bakal tedhak ana ing Karang Kadempel. Pak, aku bali, Pak. Aku bali, Pak. Rumangsa diwirang-wirangake karo Bagong. Mongko genah pakartine Semar ki luput. Arjuna tetep ora melu pun Kakang apa arep sumusul kareng kadang-kadangmu. Merga tak wis padhake galuh. Yayi Punta, Werkudara lan kembar malah wis padha budhal menyang Karang Kadempel. Kamangka uga pusakane katelune uga malah wis oncat saka gedhong pusaka. Inggih Koko Prabu, kersanipun Kanjeng Koko Prabu kepripun? Lair batin aku ora nayogani yen Kakang Semar bangun kayangan. Awit kuwi nerak nyahak marang panguwasane Sang Hyang Bathara Guru. Kersanipun kados pundi? Sak iso mungkin Kakang Semar bakal tak cabarake anggone bakal bangun kayangan mau. Inggih Koko Prabu.
ning kedah kados cara pundi? Piye? Caranipun kados pundi Koko Prabu? Siadi nyawangipun Kakang yen siadi lante panggrahe tamu tututana pun Kakang dadi apa? Yen to kowe wis ngerti karepe kakangmu Kresna Gage Tututana. Koko Prabu, pewujudan kados mekaten kersanipun kados pundi? Yen to aku wujud Kresna mesti bakal do ngerti. Nanging yen aku wujud kaya ngene, Kakang Semar mesti ora nggraita yen sik nyabarake sediane Kakang Semar kuwi Kresna Gage Tututana pun Kakang. Biasane kowe dadi macan. Waduh Koko Prabu macanipun dereng dados dadi parikedah kula kagem niki yo. Ora apa-apa sing penting wong-wong karakah dempel ora ngerti karo awake dhewe. Ayo Gage budal digulung karakah dempel. Kula sanget ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa upami dene jeneng andika. Sampun kersa rawuh wonten cudung kula mriki. Iya Kakang, ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti engga seprene, Pandhawa ora nate pisah kelawan Kakang Semar. Sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang sayekti andayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midanget yen to Kakang Semar bakal bangun kayangan, tumuli Pandhawa banjur sowan ana Karang Kadempel. Ya mung wae diagung pangaksamane Kakang Semar yen to kadangku Dimas Arjuna kalenggan iki durung bisa melu sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Mboten napa-napa, Gus. Kula iso nglenggana lan iso maklum yen Ndara Janaka menika mboten nderek rawuh ten mriki. Mbok menawi Ndara Arjuna nembe kalimput krana kenging pengaruh nganggep yen gegayane Semar iki dianggep luput. Ning mugi-mugi kemawon mangke Ndara Arjuna tumuli diparingi eling. Wah, Semar. Mbok menawa saiki jlamprah lagi karo Jlitheng Kresna kakangku. Merga anane Semar arep bangun kayangan iki dianggep luput karo Kresna kakangku. Nanging aja semelang. Punta aji kakangku, aku lan kembar tetep bakal sak biantu sak utuhe gegayuhane Semar. Iya Kakang Semar. Lilanana para Pandhawa nyadong timbalane Kakang Badranaya. Punta sakadang kudu piye? Nggih, matur nuwun nggih, Den. Napa sing diaturake Bagong menika estunipun leres sedaya? Mboten dikurangi, mboten ditambahi. Matur nuwun ugi dene niki pusaka katelune pustaka jimat Jamus Kalimasada tumbak Karawelang lan payung Tunggul Naga ugi malah sampun wonten ing Karang Kadempel.
Mboten ajeng kula melek niku mboten. Namung kangge srana kekiyatan anggen kula badhe bangun kayuangan. Lan iki tumrap kula pancen wigati. Mula jengandika tak aturi rawuh wonten mriki pamirsa dimen saged nguningani greget mobah musik ing para kawula lan saged mujudaken manunggaling kawula kalawan Gusti. Sing ning isor ya ngerti marang kewajiban, sing ning dhuwur ya migatekake sing ning isor. Pangajape supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan. Lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra karuh. Daya dinayan bantu binantu. Margi tumrap kula nggih. Wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji nuku wis kakean. Ning nek sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Niku sing luwih wigati. Mula muga-muga gegayon kula niki mangke saged dados sarana tiyang gesang wonten alam padang. Tansah tumindak utami ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Niku Den. Oh Semareka Den Prayitna semurire seka balik titiyoni gandayani Trisunti pinara sasi gilar-gilar semedi tengahing latar. Oh kabeh pangandikane Kakang Semar mesti bakal tak pundi. Kang mangkono banjur cumadong dawuh Kakang. Pun saniki jenengan sedaya kula aturi suminggah sumene sawetawis wonten sudung kula. Jalaran niki mangke boten ketang namung sak gebyaring tatet. Badhe wonten pacoban. Jalaran pacoban niku nggih pinangka pangkulanganing laku. Ya Kakang estake dawuh Kakang Nayantaka. Sumebang yang aruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila lerekani goro saketer ning kidungane ingkung pepetoking ayam ana. Oh, niki rak Ndara Setyaki to. Wonten napa kok mlayu-mlayu? Kakang Semar. Ajaba aku nyuwun ngapura kelawan Kakang Semar lan Bagong. Ngaturi priksa yen to Kaka Prabu kaliput karana nganggep yen to gegayane Kakang Semar iki dianggep luput. Malah saiki Kaka Prabu bebarengan kelawan Kang Mas Arjuna
lagi budidaya lan golek srana bakal gagalake gegayuhanmu Kakang. Bapang seneng kang wale sandangan wale sandang walikat kutek wasimbar jojo pang malang lirwantes nyokang sir blegegeg ugeg iki ana buta sak gunung anakan sapa kowe? Lah dalah. Aku Digdya Karung Kala. Semar. Aja tok bacotake anggonu bakal gayuh bangun kayangan. Yen isih tok bacotake bakal aku tegel karo kowe tak obrak-abrik. Karangka dembul kene. Badranaya lamun taun dumuk marang kuncungira sayekti ana parigawe satemah ana wujuding cahya kang mijil saka jagate nempuh dene Sang Yaksendra badar sejatine wujud Raden Arjuna. Wah dene tanpa naliti dhisik marang gegayuhane Kakang Semar. Nggih Den. Sing pun nggih pun. Wong luput niku nek wis njaluk ngapura adile ya mesti ngapura. Waton boten dipun baleni meneh. Pun saniki manung-manunggal kalih kadang-kadang dika Den. Ladalah Semar, kowe manuta dadi mangsaku. Marga gegayuhanmu dianggep luput dening dewa. Aku kang dadi utusaning dewa. Sedya anyabarake gagalke nggonmu arep bangun kayangan. Blegegeg ugeg-ugeg. Dosa luputku karo kowe iki apa? Lan meneh gegayanku iki gegayuhan sing utama. Aku diluputke iki karepmu piye? Aku ora gendak sikara karo kowe. Aku ora luput, aku ora dosa karo kowe. Kok arep munosika karo aku apa ora kuwalik? Kowe sing kena kuwalat.